Dulur, blakraan dina iki sampeyan kabeh tak jak melipir arah mengulon, yaiku nang daerah Mojokerto. Kabupaten Mojokerto terkenal duwe akeh nyimpen sejarah, budaya, ambek alam sing menarik. Dawahe riwayat sejarah nang wilayah Mojokerto ndadekno akeh tinggalan artefak jaman kuno biyen sing ana sampe saiki. Saliyane iku, nang Kabupaten Mojokerto ana panggonan-panggonan sing unik, nyimpen nilai histori. Salah sijine yaiku Desa Wisata Kampung Mojopait Bejijong, Kecamatan Trowulan. Desa iki dadi salah sijine destinasi wisata sejarah Jawa Timur. Nang wilayah Trowulan Mojokerto, manggon ning Desa Bejijong. Jejak kekayaan Mojopait sik tetep krasa muni ning jerone sepi. Desa iki koyok-koyok dadi lawange wektu, iso nggawa sapa wae balik ning jaman jaya-jayane Kraton Gedhe sing dadi punjere kebudayaan Nuswantara. Dulur, ki opo kabare? Muga-muga sampean seger waras akhir rezekine. Blakraan dina iki aku jange ngejak sampean kabeh ngluroni tinggalan sejarah Mojopait. On opo ae ning Desa Bejijong? Ayo semak terus blakraanku. Kampung iki gak cuma nawakno pemandangan alam sing asri, tapi ngekei pengalaman sing jeru bab gedene kerajaan Mojopait. Miturut sumber arsip Direktori Mojopait, yaiku salah sijine kraton gedhe nang Nuswantara sing berjaya pas taun 1350 sampai 1389 Masehi. Desa Bejijong terkenal reka dayane nglestarekno budaya ambek sejarah Mojopait. Bejijong sing manggon nang kawasan situs Trowulan dipercaya salah siji wilayah sing ana gandeng rentengi ambek pusat pemerintahan kerajaan Mojopait. Nang kene pengunjung iso nikmati suasana desa sing tenang, koyok-koyok balik nang jaman jaya-jayane Mojopait. Kampung Mojopait Bejijong gak cuma wilayah desa wisata biasa, tapi panggonan sing akeh maceme nilai sejarah ambek budaya. Nah rek, iki aku wis ana nang salah siji destinasi wisata sing diunggulno karo Desa Bejijong, yaiku apa? Perkampungan Mojopait. Nek awakmu kabeh kepingin eruh omah-omah Mojopait iki, ayo dulina nang desaku, Desa Bejijong, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto. Desain arsitektur omah Mojopait nang Desa Bejijong Trowulan gabungno kekayaan sejarah ambek kearifan lokal sing muncul nang pola tata ruang struktur bangunan. Omah iki dirancang gaya arsitektur klasik Mojopait sing madukno unsur budaya Jawa, Hindu, Buddha ambek tradisi arsitektur Nuswantara. Simbolisme nang desain omah masih mek cilik tetep dimunculno. Koyok hiasan nang lawang utawa ukiran nang balok kayu, gambarno mitologi nilai-nilai luhur tetenger budaya Mojopait. Desain sing utamakno kesederhanaan, keindahan, ambek filosofi urip sing jeru, ndadekno gak cuma dadi panggonan omah, tapi dadi simbol tradisi budaya sing kuat, ambek kearifan lokal sing relevan sampai saiki. Siti Hinggil dikenal dadi bagian teko kompleks tinggalan kerajaan Mojopait sing akeh duwe riwayat sejarah ambek budayane. Desa Bejijong ancen kawasan sing nyimpen akeh situs arkeologi penting bab kejayaan Mojopait. Ono nang catatan sejarah, Siti Hinggil ono gandeng rentengi kedadean ngadegi kerajaan Mojopait. Situs iki dipercaya dadi salah siji panggonan penting sing tau digunakno Raden Wijaya, pendiri Mojopait. Siti Hinggil duwe makna penting, soale nang panggonan iki gelek digunakno para bangsawan ambek tokoh penting kerajaan. Nah rek, selain perkampungan Mojopait sing ana nang Desa Bejijong, iki ana situs bersejarah jenenge Siti Hinggil. Siti Hinggil iku tempatnya Raden Wijaya. Sopo sih Raden Wijaya iku? Raden Wijaya iku raja pertama kerajaan Mojopait.
Ketulis nang sumber-sumber sejarah nerangno, mulai ke zaman transisi kerajaan Singosari nang kerajaan Mojopahit, Raden Wijaya kasil ngalahno pasukan Mongol. Sakmarine menang, Raden Wijaya ambek diewangi tokoh-tokoh penting kiwa tengeni, kasil ngedekno kerajaan sing dadi cikal bakal keraton gede nang sejarah Nuswantara. Nah, dulur. Iya. Nek awakmu kepengin ngerti apa sih ceritane tentang Siti Inggil iki aku wis karo juru kunci Siti Inggil. Iya. Sinten namine, Pak? Bapak Abdul Ghafur. Kula panggil Cak Ghafur nggih. Iya. Niki lho Cak Ghafur, lari-lari nih aku kepingin ngerti apa sih ceritane tentang kejelasan Siti Inggil niki. Ya. Purun nih, ceritane. Purun kula critani kabeh sejarahnya tentang Siti Inggil kita kupas tuntas sampai selesai sejarah. Monggo nek empun ten nginggil. Siti Inggil gak cuma dadi simbol kejayaan masa lampau, tapi nyimpen nilai historis ambek spiritual sing lungit. Lah iki lho Cak. Petilasane Raden Wijaya. Bojone sing nomor 1 iki garwa Padmi Gayatri. Bojo sing nomor 1. Iki mana Cak? Bojo garwa Selir Ndara Pethak. Bojo sing nomor 2 iki Ndara Pethak iki teko Cina. Bojo sing nomor 3 iku garwa Selir Ndara Jingga. Garwa Selir Ndara Jingga iki saka Kamboja. Lah iki bojo sing nomor 4 Abdi Kinasih Kaki Regel iki abdi dalem Kraton Mojopahit. Iku juga didadekno bojo sing nomor 4 supaya satu keluarga gak ana wong liya nang jerone Kraton Mojopahit iki. Akeh peneliti arkeolog nerangno nek Siti Inggil dadi panggone Raden Wijaya gelek gawe nglumpuk ambek para nasehat, prajurit, gawe ngerundingno strategi penting gawe mlakune kerajaan Mojopahit. Iki Linggayoni, Yonina di Raden Wijaya itu di sini. Ini mahkotanya beliau, bentuk mahkota Raja Beliau. Ini namanya mahkota. Saben watu nang area Siti Inggil ngekei cerita bab kekuatan ambek kebijaksanaane Raden Wijaya pas zaman suwene mimpin. Monggo kabeh dulur-dulur kita ajak nanggone makame Mbah Sapu Jagat karo Mbah Sapu Angin nang depan kanane Mbah Raden Wijaya karena beliau ini ajudane Mbah Raden Wijaya. Lantaran situs iki isok ngerasakno aura gedene Trowulan sing dadi ibu kota Mojopahit ambek warisan budaya sing ditinggalno teko para leluhur. Dulur, iki bukti nyontone makame Mbah Sapu Jagat karo Mbah Sapu Angin kaya ngene iki. Nah, iki maesan asline. Iki maesan asline. Nah, iki ditambahi. Nah, iki sing ini Mbah Sapu Jagat karo Mbah Sapu Angin. Nah, iki. Ya kaya ngene iki perwujudane. Sampai saiki, Siti Inggil tetep dadi saksi bisu dawa riwayat sejarah Mojopahit, yaiku kerajaan sing gawe tetenger dadi puncake peradaban ambek kebudayaan Nuswantara. Nah, iki dulur-dulur iki Mbah Sapu Jagat Sapu Angin iki ajudane Raden Wijaya. Mbah Sapu Jagat itu gelar ilmunya, Mbah Sapu Angin itu juga gelar ilmune. Nek jeneng asline Mbah Sapu Jagat iki Mbah Bang. Nek jeneng asline Mbah Sapu Angin iki jenenge Mbah Tuk. Dadi Mbah Bang karo Mbah Tuk. Nang panggonan iki dipercaya Raden Wijaya, pendiri kerajaan Mojopahit, ngelakoni topo broto lelaku, ngurmati marang para dewa, sungkem rasa bekti nang leluhure. Sanggar Pamujan dadi panggonan sing hening gawe ngubungno jaman saiki nang jaman kuno mbiyen.
Lah gini. Nah, iki ndongane kok kene. Ngadepe tetep kiblat, ambane iki seperti ambane musala. Seperti ambane musala. Nah, ngene iki syarate. Nek kepengin iso pangkat derajate sing dhuwur, ya ayo ndonga nang nggone makame Raden Wijaya. Masio saiki Siti Hinggil Raden Wijaya dikenal dadi situs sejarah. Lebih teko iku, Siti Hinggil tetep njaga kesinambungan antara budaya, agama, ambek alam sekitar. Sowan utawa cuma ngunjungi nang panggonan iki, koyok-koyok ngajak kita kabeh gawe ngrenung luwih jero, gawe memahami warisan sejarah, gak cuma kecatet nang buku ae, tapi mancep nang panggonan alam sing akeh duwe makna. Siti Hinggil dadi seksi bisu teko peradaban gede sing tau jaya nang bumi Nuswantara. Trowulan ancen panggonan kawasan sejarah sing nyimpen akeh tinggalan artefak kerajaan Mojopahit. Salah sijine yaiku Candi Brahu. Candi Brahu manggon nang dusun Jambu Minte, Desa Becicong, Kecamatan Trowulan, Mojokerto. Trowulan dadi salah sijine wilayah kecamatan nang Mojokerto sing nyimpen akeh situs arkeologi paling gede, yaiku tinggalan candi ambek struktur artefak liyane. Iki nduduhno jaman kuno biyen wis ana peradaban gede nang kono. Dulur, selain perkampungan Mojopahit, terus Siti Hinggil, nah iki ono siji maneh sing terkenal nang Desa Becicong. Napa niku? Candi Brahu. Nah, Candi Brahu niki adalah salah satu destinasi wisata yang ada di Desa Becicong. Nah, nek awakmu kabeh kepingin ero dan kepingin ngerti sejarah Candi Brahu, iki ono Cak Gofur. Nek kepingin ero kuwape tentang Candi Brahu, awakmu kabeh iso takok ke Cak Gofur. Ya, Cak ya? Nggih. Dulur, niki Candi Brahu. Candi niki tepat wonten ning Desa Becicong, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto. Candi iki ngadep ngulon, di bahane saka bata, ambane 18 meter, dawane 12 meter, dhuwure 20 meter. Candi iki dibangun Raja Sindok waktu iku kerajaan cilik ana ing taun 861 utawa 939 Masehi. Candi iki dibangun kangge ibadah dulur kita umat Buddha. Ono sing menarik nang Candi Brahu. Beberapa kalangan peneliti sejarah meyakini nek Candi Brahu luwih tua ketimbang candi-candi liyane nang Trowulan. Candi Brahu wis ngatek jejeg sadurunge ana kerajaan Mojopahit. Jeneng Brahu iku ana loro sumber. Sing paling apik ceritane iku dongenge masyarakat biyen. Jenenge Brahu kuwi dikaitno sangka Prabu utawa Awu. Mula disebut Candi Brahu dikaitno sangka Prabu. Ananging sayange ora bisa dibuktekno nganggo ilmiah. Sebagian pakar arkeolog kemudian diteruske ana mangsa iku ditemokne setunggaling prasasti arane Prasasti Alasantan. Ing ngriku ana tulisane Waharu atau Warahu kang artine bangunan suci. Jadi tanah iki, panggonan iki, telatah iki dipilih kanggo panggonan suci utawa tempat ibadah dulur-dulur umat Buddha jaman biyen. Candi Brahu duwe perbedaan ambek candi-candi liyane. Candi iki dibangun teko bahan dasar yaiku bata abang ambek gak ono relief koyok Candi Borobudur. Candi Brahu iki nate ngalami pemugaran utawa renovasi. Sing sepisan dipugar Londo sing mimpin Insinyur Henry Michellimpon. Pas iku tahun 1920 sampai 1922. Waktune namung 2 tahun. Hasilnya
candi iki ditaleni waja nang petang panggonan supaya ora ambruk. Nah, baru kemudian sakwise kuwi tahun 1990 mulai ana acara renovasi maneh. Amarga candi sing wis direnov tahun 1920 iku ngalami kerusakan. Mula tahun 1990 sampai 1995 mangsa 5 tahun kuwi Candi Brau iki dipugar maneh ambek kantor Balai Pelestari Kebudayaan Jawa Timur sing ana Trowulan. Mula hasilnya iso kita deleng malih menawa candi iki wis mulai dibalekno saka asline sebagian. Nah, sing biyane taun 1920 rusak dhuwure iku kudu disangga nganggo kekuatan cor lan isi waja supaya enggak ambruk. Mula sing bagian jero kono ana rangka wajane. Ben enggak ambruk ditambah maneh sing paling dhuwur cek gak kena gledek mongko di penangkal petir. Kaya ngono. Akeh tumpukan boto abang nang blegeri candi gak cuma tekoh lemah ambek banyu, tapi duwe makna filsafat bebarengan. Mojopait yaiku keraton gede sing iso ngelompokno tekoh akeh wilayah. Saben boto cilik duwe fungsi ngadukno ngunci supaya gak ono sing penggang. Nah, boto sing asline dulur iki rupane sing putih iki. Nah, iki amarga usiane wis ewonan taun, mula kondisine wis kaya ngene kuwi. Tapi anehe candi iki sing botone asli malah gak kena lumut. Nah, candi iki sing pemugarane iki rupane kaya ngene. Contoh ya. Contohnya iki. Nah, iki hasil renovasi. Hasil renovasi iki kudu nyontoh bagian-bagian liyane sing ejek utuh. Mula lek tangga utawa sing nggon munggah kuwi gak iso awake dhewe ngira-ngira ya apa apike terus dinehi utawa dibangun meneh. Amarga datane ora detail. Nah, minimal kudu ana sing dicontoh. Aku lan kanca makaryaku nyebute candi iki dibagi ana 3 bagian. Kaping 1 sikil candi utawa kaki candi. Nah, sing tengah kuwi diarani tubuh candi utawa badan candi. Nah, sing paling dhuwur iku sirah utawa makuta candi. Nah, saking ketelune iki, biyen sing paling nisor iki kaki utawa sikil candi iki ana kira-kira 40% sing ketutupan reruntuhan utawa keluguran saka dhuwur. Amarga candi iki wis tuwa, mula botone akeh sing rapuh nganti bagian nisor utawa sikile candi iki akeh sing rusak. Candi iki ana ruangane sing nok tengah kono. Nah, ruangan iku ukurane kurang luwih 4 sampai 5 meter. Terus sing bagian dhuwure sing jerone iku kerucut utawa wajik. Dadi mulai 1 boto, petang boto terus sampai dadi yup-yupan utawa gentenge. Tapi ora tembus sampai dhuwur kono. Blegere sing madhep mendukur gambarno hubungan vertikal marang Gusti kang murbeng dumati. Ombone pondasi mengisor negesno hubungan horizontal sak padha-padha nang bumi pertiwi. Candi iki candi sing dienggo ning Tanah Sima. Tanah Sima kuwi saumpama sampean saiki wong muslim mungkin nyebute wakaf. Dadi tanah iki zaman kerajaan biyen ora kena dikenakno pajak. Ini merga candi iki dibangun dinggo menghormati raja. Lah candi iki biyen ket mulai dibangun iku dinggoni mung kanggo ibadah.
Nah, panggon-panggonan iki nduduhne lek awake dhewe dadi manungsa iku ora oleh duwe rasa rinuwih utawa adigang, adigung, adiguna kuwi. Amarga ning tanah Nuswantara iki sak hebat-hebate raja iku dudu ngapa-ngapa ning ngadepe sing Maha Kuwasa. Nah, mula ngadep ngulon kuwi nggambane kaya dene srengenge. Dadi menungsa diibaratno srengenge. Yen to wis gedhe sampe kuwasa dadi raja, kaya dene srengenge sing nyunari donya. Mula kudu esuk nerangi kabeh sing ana donya. Semono uga raja sing utawa wong kuat, wong kuwasa kudu ngelingi sing lemah, wong cilik lan sak pinunggalane. Gak oleh duwe rasa adigang, adigung, adiguna supaya awake dhewe toh tetep ngelingi yen ana candhi iki awake dhewe kudu ngelingi sing kuwasa. Ya apa pun srengenge kuwi ya bakale silem uga. Semono uga menungsa yen to kuwasa kudu hati-hati, kudu eling suatu saat kapan mongsane wong iku mesti bali nang sing kuwasa. Blegere Candi Brahu dadi pangeling khususé kaya masyarakat Bejijong, sapa ae sing nontok urip iku gak cuma gagah-gagahan, tapi duwe rasa sadar asal usul tujuan sangkan paraning dumati. Nang tengah-tengahe pesona alam Desa Bejijong Trowulan sing nyimpen akeh sejarah, ana panggonan UMKM sing berkembang pesat, yaiku UMKM Kuningan Cor. Usaha kreatif iki duwe konsep produksi kuningan cor sing wis dadi salah sijine produk unggulan desa turun-temurun. Nang Desa Bejijong iki ana unggulan UMKM sing disebut Cor Kuningan. Nah, sing tak lakoni sing kaya dina iki. Lah sing tak cekel iki adalah cetakan iki. Cetakan sebelum ke tahapan untuk kanggo pengecorane. Nah, iki gawe desaine. Cak Sotik yaiku salah sijine pelaku UMKM Cor Kuningan nang Desa Bejijong. Cak Sotik iki wis generasi kedua. Ke tahun 1988 mulai gawe kerajinan cor kuningan sampai saiki. UMKM Cak Sotik manggon nang Dusun Kedung Wulan, Dalan Siti Hinggil, nomor 9, Desa Bejijong. Bahan-bahan sing perlu diginakno terutama lilin sing kaya ngene iki. Lilin sing mentah terus dicampur lak wong Jawa ngomong mata kucing. Baru diproses digodhog nang kene iki. Nah, ngene iki. Iki dituang sret sampai penuh. Iya. Nah, pun penuh ngeten. Didem, ditunggu ketebalannya pinten, baru nanti dituang lagi. Niki tasik rupa desain istilahnya bakalane ngoten. UMKM Kuningan Cor nang Bejijong ket biyen wis terkenal produksi akeh maceme kerajinan sing duwe nilai seni dhuwur. Mulai teko patung-patung karakter sejarah Mojopahit, miniatur relief, ambek hiasan omah. Proses nggawene mbutuhno ketelatenan ambek kreatif. Mulai teko nggawe cithakan, peleburan bahan kuningan, ngecor sampai finishing. Ndadekno saben produk sing digawe ketok elegan, apik nemen. Dulu iki jenenge patung Ganesha. Nah, patung iki istilahnya wis finishing, tinggal pewarnaan ya. Ada yang natural kuning, coklat, hijau antik, biasanya seperti itu. Kasil teko kreativitas para pengrajini, ndadekno produk-produk kuningan cor Desa Bejijong isok bersaing nang pasar lokal sampai nang pasar nasional. Kayak awakmu sing senengane kulineran utawa pas dolan nang Mojokerto, coba ae nang ideke kolam segaran Trowulan rek. Nang kono ono akeh macame kuliner khas sego water. Salah sijine ya iki rek, nang warung kaatur teko kolam segaran.
Nang kono ono akeh maceme menu rek. Menu favorite yaiku sego lodeh iwak wader. Mrene orek, wis talah.